Bapak Ibu perkadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados bilih Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya menika dados sumbering kawilujengan. Mila kados pundi kula panjenengan tansah kasengsem ing pribadi dalem, yo sikap tindak tanduke, yo pangantikane, yo pakaryane lan sanes-sanesipun. Saengga kanthi kula panjenengan gadahi manah sing kasengsem marang Gusti, kula panjenengan lajeng nggih anggenipun bangun iman kapitadosan sansaya gentur. Gusti Yesus ingkang makarya asung kasaenan tumraping kathah tiyang menika estu adamel panjenengane populer. Biasane ana ing kalangane awake dhewe sing gampang populer menika sing elek-elek nggih. Nek ana prakara tertentu terus cepet banget li viral. Yen wonten perangan sing aneh, gampang banget viral. Wonten kriminalitas utawi bencana utawi perkelahian umpamane cepet banget viral. Ning nek bab kasaenan menika jarang banget gampang viral. Kejawi pas musim-musim pemilu nggih. Nek pemilu wonten tiyang sing tumindak sae diviralke. Mbah maringi bantuan menapa, gawe dalan, nyumbang lomba lan sanes-sanesipun terus sengaja diviralke. Ning boten gampil, awit sampun dados kebiasaane awake dhewe sing gampang viral kuwi sing elek-elek. Kupinge awake dhewe, mripate awake dhewe menika wis kulino nonton sing elek-elek. Saengga tengen nek nonton sing elek-elek, nek ngrungokke sing elek-elek. Benten kalian suasana rikala Gusti Yesus makarya. Pranyata pakaryan dalem ingkang asung kasarasan luar saking bebadaning setan menika adamel kathah tiyang kesengsem. Lajeng sacara otomatis memviralkan kaya dukun terkenal, kaya guru terkenal lan sak panunggalane. Gusti tentu mboten ngersakake panjenengane dadi wong populer, mboten. Ora pengin dadi artis, ora pengin dadi presiden. Ning kados pundi dados pribadi sing tetep andhap asor dadi wong biasa ananging bisa berkahi kathah tiyang. Mbok wong biasa ning berkah sing dibagekake kuwi luar biasa. Nah menika sosok Gusti Yesus. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun kula tetep nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder nyengkuyung channel kula kanthi subscribe, like lan komen. Lan estu kula ugi matur nuwun sanget dumateng Bapak Ibu ingkang tansah setya wonten ing channel kula saben dinten mirengaken renungan-renungan kula. Mugi-mugi lumantar renungan kula estu dayani panjenengan sami anggenipun sansaya saged makarya ing kasaenan dalem Gusti. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma
Mugi karso nganti koda teng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapendhik saking Injil Lukas bab 9 ayat 7 ngantos dumugi 9. Nalika samono noto parapat Herodes midanget kabeh kang ditindakake dening Gusti Yesus lan bingung kepriye anggone arep mastani awit saweneh ana sing kandha Yohanes wungu saka ing sedo liyane kandha Elias wus ngatingal liyane maneh kandha salah sijining nabi ing jaman kuno gesang maneh. Nanging Herodes piyambak ngandika, Yohanes wis dak tigas janggane, nanging sapa to iki? Dene critane sing dak rungu kok saemper. Mulane budidaya bisane priksa Gusti Yesus. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wawasan Injil ingkang cekak nyariosaken kados pundi reaksi kathah tiyang anggenipun Gusti rawuh makarya wonten ing tengah-tengahing masyarakat Yahudi. Reaksi kathah tiyang menika pranyata kepireng dening nata parapat Herodes. Dados Gusti Yesus ing tengahing masyarakat makarya asung kasainan menika kanthi getok tular pakaryane pribadine kapireng dening Herodes. Menika lak luar biasa nggih. Mila yen awake dhewe makarya kanthi tenanan lan pakaryane awake dhewe menika ya berkahi ora mung kanggo awake dhewe pribadi, kanggo brayate dhewe ning kanggo sansaya kathah tiyang, otomatis wong kuwi ya dadi ngerti, wong dadi kenal. Mila nek politisi-politisi, calon-calon pemimpin, mbuh DPD, DPRD, DPR, presiden menika gesangipun ing tengahing masyarakat sae lan saben dinten ya makarya asung berkah tanpa baliho-baliho, tanpa iklan-iklan, mesti ya terus terkenal kanthi cara gethok tular. Menika yen estu pribadinipun kualitas pakaryanipun dirasake dening kathah tiyang. Ning nek ora dirasake, wis sak priyodo dadi DPR umpamane utawa DPD utawa DPRD, ning kehadirannya tidak dirasakan, ora ana efeke, ora ana berkahi, ya wong terus wegah ngomongke utawa ngethok tularke marang wong liya. Kae wong apik dipilih wingi nang kono gawe ngene-ngene iki lan pendak dina ya mesti makarya asung kasainan tumraping tiyang. Nah nek menika cepet banget Evira. Ning nek ora nyambut gawe utawa dadi pemimpin malah monggo kepentingane dhewe ora bakal terus neng semake. Mila Gusti Yesus gadhah strategi pastoral sing luar biasa. Saenggo tanpa nyewa wartawan, tanpa tuku iklan, tanpa media, Gusti Yesus lan pakaryane estu populer ing tengahing masyarakat Yahudi. Lan ingkang elok, Gusti Yesus lajeng boten dados pribadi sing sombong, lan kepentingane tetep tulus. Aku mbok viral, tetep tugasku pakaryanku ngladeni wong supaya waras, supaya sehat, supaya ora dikuasani setan utawa roh-roh Allah. Mandang viral ora terus mandek utawa kabenggu ing keviralanipun,
kepopuleranipun. Nah menika benten banget kalian tokoh-tokoh sing awake dhewe kenal zaman saiki. Ya tokoh ing pasamuan, ya tokoh ing masyarakat. Kados-kados golek popularitas menika kangge kepentingane dhewe. Kadang kala wonten to popularitas menika nggo mengeruk pundi-pundi uang. Popularitas nggo mengeruk suara ben kepilih. Popularitas nggo mengeruk jabatan lan sanes-sanesipun. Gusti Yesus mbok populer yo tetep biasa. Menika nggih kula kinten elok. Awit nggih kadang kala ing jaman kula panjenengan popularitas dadi srana kanggo buru kepentingane dhewe. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.